Olae hung patik ludru aku. Wayah ulun Bathara Kresna inggih pulun. Kepareng kula nyaosaken sungkep abet kula konjuk tersandhapada ya wis ulun tampa. Kresna kula. Kowe arep tindak ana ngendi? Inggih kula badhe wonten ing Tanjunganom. Lah kamu sencake kok mlayu ngopo? Ih kula piyambak mboten mangertos. Lajeng kabujung kalian menawi mboten klentu Paman Durna. Lah iki elek lan wolak-walik ing lelakon. Bathara Kresna kula yen kena tak prenggake becik. Yen kowe arep nang Tanjunganom, mbok iya aja metu dalan kene. Apa ya nyebal ngiwa, apa ya nyebal nengen. Awit papan kene iki lagi tak nggo ngumbar bajul barat. Bisa uga yen to nganti mengkon trajang dalan iki ulun ora tanggung jawab. Oh, ora ngaten. Namung dadosna ing uning apa kulun? Menawi kula kok kedah minger ngiring utawi minger nganan. Menika mangke kula badhe karonden wekdal. Nggih, kepareng mboten kepareng kula kedah langkung margi menika ora kena dikandhani kok. Mengko yen nganti ana apa-apa ulun ora tanggung jawab. Ayo nyimpang dalan. Duka yayang sinipi kumedhut padon ing ladi. Amit saya kulun. Yen to kula mboten dipun keparaken medal utawi miyos margi menika menapa kepareng kula badhe tetep nekat lah. Layan jeneng kita nekat ulun ingkang bakal ngruda peksa jeneng kita kudu balik. Yen ora kena tak eleke apa kepeksa aku kudu nggunakake kekuatan. Ih, sinaos kados menapa kula mboten badhe giren, mboten badhe blereng. Dulu dateng pukulun Bathari Durga lah keparat ora gelem semingkir kelakon pecah siramu. Kowe lah salah. Wis rasah mlayu-mlayu kok bungai. Oh, kodok kuduk moyal-moyal. Duruneli. Kowe kudu kelengan karo aku. Aku ke ora perang. Aku ke arep damai. Yen kowe ora gelem perang kelakon tiban junduk maneh.
Ayo tibakno. Yen pancen kowe duwe jundo manik. Nyiletekmu waduh. Kacarita rikala semana rumaos perkewet Sang Nata Dwarawati Pindawarni estunipun punika dadosan saking Pandya Bathari Durga Sigla nyandak pusaka kalepasaken ngengengi Sang Bathari Durga badhar Raden Wisanggeni wusana den wangsulaken kalepasaken ugi ngengingi jajanipun Nata Ndrawati ilang sipate Nata Ndrawati badhar Pandya Bathari Durga. Patuk Ludra Dewagung Pendhita Dura ya wis badhar. Nggih kula duleng-uleng kaliyan Antasena Sembrana. Padha dene ucul iki wau. Dadi Durna ora sukses. Monggo seneng nek ana wong kewirangan. Durna kula buke. Nah iki cetha perkara iki bakal ribet sakjroning pamikir. Wis saiki nganggo cara direka daya meneh. Badhe ngagem cara ingkang kados pundi, Buwe? Saiki ngene. Ulun bakal manggon ana ing jagat kita. Banjur jeneng kita ulun percaya goleki Abimanyu yen ketemu api-api wejangen. Nanging sakjroning mejang ku mau banjur jeneng kita kudu bisa nyokot janggane Abimanyu. Nanging saknyatane ku sing kita tamakake siung ulun. Oh iya. Yen mengaten tumuli sumangga tumuli mancing wonten ing raga nipun ingkang payah. Abimanyu mesti tekani pati iya ngono Pendhita Durna.
saya dalu araras abyur sorot lintang kumedhap titis sonya madya ratri lumrang gandaning pos peta sang dwija warombreng lir swaraning madu bronto angisep sarining keembang kacarita rikala semana rame ingkang samiya bandha yudha bawane Raden Wisanggeni miwah Raden Antasena sampun saged angunduraken bebaya nanging ing kono datan katelasan ngakal sang Pandya Bathari Durga ingkang tansah sarengan dhateng sang Tapa Pendhita Duna wekasan sang Pandya sajoga manunggal dhateng hangganipun Pandhita Duna ing Sedyawarsa angupaya Raden Abimanyu bawane ing kono Raden Antasena miwah Raden Wisanggeni samiya andum karya Raden Wisanggeni jemujug wonten ing negari Ngendraprasta Raden Antasena amanggi dhateng para kadang putra Pandhawa inggih sawetawis cumondhok wonten ing Tanjung Anom ngayamalas ngginira saksana satriya kekalih parandene ing kono ketingal sowang-sowang sinartan sungkawa telenging penggalih ora mogal Raden Wisanggeni miwah Raden Antasena ngginira saksana sinartan raos sungkawa telenging penggalih nimbulake pangaribawa gara-gara eka bumi dwi sawah trigunung catur samudra panca taru satpangonan sabta pandhita hasta tawang nawa dewa dasa ratu candraning guru-guru tangising bumi lindhu sedina kaping 7 tangising langit udan barat salabasa kuwung pating palengkung teja mangkara-kara dedet Hirawati gunung longsor tarung padha gunung kathah kayusul keprapal amblasah katempuing latur semuing sulul kayanganing pulau Jawata kagiat para apsara apsari widodara widodari kesame adrih pati swara gumuruh lir swarane wong kang gerah pating glereng pating jlerit pating gluthak kopat kapit petite sang Hyang Ananta buka ngakak tutuke ing kono tan kuat nyangga perbawaning bumi wusana sang Pramesti Bathara Guru Presa ing Madyapada katempuh ing gara-gara Sigra Ngasta Cupu Manik ingkang isi tirta Banjuta Nirmala katecek nuwun Madyapada sir padha sakula sireping gara-gara mijil pepat Punakawan gojek untuk madyaning lara alus
swaraning karangyan
Kagare apa olahraga ya gabung titi tundo gagateng arang trisunti winayang jati kapat mongko kalimo candala mongko kalimo candala hae ana leng-lenging jagat nyata pat upate kula lanang hae ana upate ula lanang
pangiriting kaabotungkul sesisih sapiku triwat gotra tunduk tutup pitana tlorot legur sailanging goro-goro jagat katon padang trawangan jinglang lir pindah jagat binabar jumegur apa kang tiba ing kono ana mas tanpa ana yen emas dipendemo sak detik sak pengawe maksih manter katon dijane sak sada lanang nanging ing kono klentu gedibal pono keplek nggih Kyai Semar mertigati incek imung demak dempul dul kaloran tatkala semana mijil rinenggo dening tembang pucuk telu dhuwur Mbah luweh ewuh lurasa maryen kinunggung yen jaluwa samar jojo mungal lir pawestri yen estriyo yen lambe cablik untu siji gial giyul idep ramyang pripat rembes irung suundi weteng rikala semana Kyai Semar lenggah mogok kaya tenggok melok kaya tembok dupi anguningane ingkang putra tetiga nggenira pating grubyuk parandene ilang den kedhepaken mangkono cipta rengganira kancaris Kyai Semar Badranaya lega kanan kaya ngene iki langka-langka diagem nanging niki pancen ya semi-semi panyuwunane sing nanggap dadi kala mangsane klasikan ngaten menika nek pancen nggih kala-kala ditokke niku gugah lan dudah-dudah sing pun kalampah senenge ora jamak jebulane ora disetel kae rasane mak wis rasane iki ming gawe lega ning aku angger ngrasake anak-anakku telu niku pancen trembelane kene iki nek sowan ana ngarsane Prayigung dadi ajeni mbasan aku mah dadi pledhingi angger muni
do gojek karo sinden do mbungai nganti ora ngerti wektu ora ngerti wayah ming do tetembangan luwe-luwe petruk kanggo muni krungu gamelan muni mbok ya madang terus mak brabat melayu nyeraki gamelan ning aku seneng gareng ae rada gelem latihan ngendang saiki ra ketang tangane teng ketawil kono ya lekas muni nek gelem cok nyeraki nang joglo tak kirana perkembangan ning angger mingkur do ngunder nang omah luwe-luwe kok angger dikon latihan muni sibuk ora bakal cocok ning parandene iki ora disetel saka berkahing Gusti Kang Maha Kawasa dongane si temanten salimpit sukses sing ngendang iki tak biji 6,5 weh larang lho kon iki biji 4 ki nanggon kon iki wis ampuh iki wis 6,5 ki wis tak anggap binunjul coba tak ngrambyang gamelan iki gamelane kagungane trembelan iki saka pengasih to iki coba 6 loro 6 loro 6 loro. Nah iki nek cara nang kene iso dijumbuhke karo jenenge sinden. In tan. Yuk kidule mak mur. Kidule ora wani. Iki pepunden kowe kepiye wae ki ya sembur tutur. 6 ro aduh yana waduh yana tak nembang tembang aku sekar setan gendruwo membo dedekan aja mamang mburimu ana janggitan wadoyana tak nembang iki maning semut seta ibu-ibu Waranggana ya tanggap lung saut jenang selo tak ngadep ke sing di omah rada kepenak iki paku jalma ki ngene iki rungokno paku jalma marga suta saupama aja lali marang wuruke wong tuwa kuwi ora saru paku jalma ki saka tembung lali mula Intan ki senengane cok dolanan lali marga suta saupama kuwi njuru saka oleh tembung mulang muruk nah iki ora saru ning kuwi barang nyata ambak-ambak kaya ngono nek disurasa kuwi ngelmu dhuwur paku jalma marga suta saupama aja lali marang wuruke wong tuwa wis apik
Matur nuwun Mbah Mono, wah kula jan seneng iki. Jebulane yo ngepas banget e. Iki arep tak coba gending sing rada ruwet sithik ning yo mboya apa. Kabeh ku mau nek ora dijajal mengko ndak ora kopak. Ya sapa ngerti kala mangsane iki njur. Saploke ditimbali karo Ki Hadi Suwarna ki njur ana wong seneng ra kena gawe persiapan. Nek doko nang joglo ngeyel. Malah ana sing arep nyetel njur ora sida barang amah mesake konsumsine. Tembange dandang gula saka telu Mbah. Telu rada ngisor ora telu pol. Nah. Ibu Giarti napa Mbak Intan dandang gulanipun? Wis mangkono ya. Oh nggih, Bu pepundenku Bu Kirna mbok pilih. Wis mangkono. Nggih, dandang gula mangga. Wah, dereng gadah. Oh, dereng gadah. Nggih. Niku. Nggih, nuwun sewu wae. Paripaksa. Iki nek ana sing takon ku nek mah ndredeg. Nek ora pas aku le wedi wong iki iki. Telune sepira, Mbah? Awas kingko joget kutut manggung, ladrak kutut manggung wirama telu ya. Wis mangkono pigunaning jalmi lamun durung kasinungan mulya kudu narima wenange nanging ayo katungkul kelakone dipun parsudi mardi mardaweng patrap tinata kang jujur jajan lereking jaman wiwit kitrah tumekeng jaman semangkin pur lorku yo kaya ngapa kanthi muga yo bareng-bareng bismillahirrahmanirrahim. Sore-sore kutut manggung jaluk ngombe
matur nuwun. Wis iso blak kutak lah. Wah, bungai wah. Wong tuwa ki kon ki wong tuwa kuwi. Ah wong tuwa senengane blak kutak. Ora ngrumangsani wong wis kriyap-kriyip untune wis do potol karo mbagusi ora. Kowe iki anakku. Aja cok ngelek-elek karo wong tuwa. Kowe iki do takon mrene iki takon nglipur bapak. Sak ora-orane nek ora nggo nglipur bapak ya nggo gawe nglipur sedulur-sedulur sing padha seneng marang budaya iki nggih. Kok malah nyeneni karo wong tuwa. Petuk kon mrene. Lemu nembang wis tak wakili. Telune dhuwur, Mbah. Lungeng kadung rumambat wit krambil gading ana randha menyang sendang medak nyangking mendong manuk podang amincok neng papah gedang mundur nucuki wahing kumundung Kiai Duda ngumbah gadung kepleset kecemplung gadung yang biung nyok anakmu kunel ganel Pak aku gemang dipondong sing klambi abang
matur nuwun. Nganti aku ra komanan saking asike. Iki yo ora ketang sak tembangan yo mbagahi buarang ngono kondak. Ngapunten do ngantuk. Yo sing pun dicaweske. Ajeng. Kula nuwun. Wah, dorang gatek ke aku. Dorang gatek ke aku. Ayo wis gek do sengit karo aku yo. Rasa gagas Bagong wis ben kacan gek tak jutak. Mergo cok ora. Iki mah drijine kualik trembelan iki. Lelakon. Bendina do dolanan wayang kok dadi. Monggo. Bu pun berkahi tunggal lagu malih monggo. Monggo disinkronke kalih kanca-kanca. Taren pinaren sing di napa? Gubuk Kasmara. Nggih, sip. Lho, mangke di langsung kemawon mboten sak dibawani nggih. Urut nggo. Ya didum karang ya nyitik-nyitik. Nah, kula nuwun meneh. Pak, kula mboten nyuwun gubuk nggih, Pak. Nggih, napa? Omah, Pak. Omah. Nek jan ana duwite ora apa-apa. Kula nyuwun pelok. Pelok, nggih. Ngaturke apa? Pelok 6. Pelok 6. Melatiri nonceng nggih, Mbah. Oh, melatiri nonceng, Mbah. Jumbuh kalih swansana nipun, Pak. Nggih, nggih. Monggo, ya kaya ngapa melatiri nonceng. Pelok 6, Mbah. Nek nganggo Mbah ki kurang pas eyang. Oh, nggih. Eyang kakuk. Mas, nggih, Mbah. Eyang kakuk. Yo. Lah. Sepinten, Pak? Lah, sepinten? Sepira Pak? Alon-alon kok sing baku pas. Sepiro Mbah? Iki pelok 6 to Mbah? Heeh. Juga ke sekon 6 lorone Mbah kok ora ketemu. Yes, alon-alon. Heeh. Yo karang paling ora ki. Pelok 6, Mbah. Pelok 6. Paling ora kowe kurmat sik karo sing ngendang kok dadi rak. Nyuwun dipalilah engko rak njuk iso ketemu. Yo, kaya ngopo? Hai. Nanung. Semare urung dadi sindene bingung. Kowe iki minggat to. Lakae bos mrene Apa
utawi manten Saripit anak Kuintan karo anak pacar rumah sekor sak jroning sanubari mundur terus ya ngapa kok meneleng engko sikik gek goleki laras oh iya ya iki pasanganku wah iya tenan matur nuwun anak-anak wis do kumpul yes pokoke mergo kabeh kapurba swasana anane sing baku bengi iki nderek wungon muga-muga kajate Ki Hadiswarna kasembatan tansah pinayungan dening purbaning Gusti Allahumma amin yes pisan maneh melu ndedonga ora kaya-kaya tinggal diparingi putu le kagungan kajat ora cengklong ning malah turah para yoga yada bergas waras ketemu waras slamet wareg Ibu Waranggana ya isih do teges ora ana sing ngantuk mergo kabeh mau disuguh nganggo paku jalma para pamriksa wewengkon Sela Barat ya isih akeh ingkang padha lenggah ungon kepara senajan to ora rawuh mrene ya to. Mirengke liwat son sing sip
Sing ngeson dasare ya gayine gedhe gagah bagus, operatore ora tutak-utik ora tegreng. Sip. Diwalik slendro. Kae ndoro ati mayu wis lenggah. Mengko ndak nampa duka. Eyang mingun diwalik slendro. Mengko ndak. Pokoke kula janji lho, bengi iki ora ana sing kena mrengut. Anane kabeh senyum kanthi damai. Ya syukur. Aku lho weruh sedulurku sik ngendang. Aku tak ndelok sedelo leh nyawang aku kepiye. Wah, berarti karena ning penggalih wong kersa rada mesem. Ning mesem iki tak surasa ngejeng. Ya, bendaramu dipanggi mengko ndak nampa duka. Samareka den prayitna
semurire seka balik titiyoni Gandayani Trisanya Purnama sasi kilar-kilar sumeti tengahing latar milang lintang Bima Sekti